Bayawan sekabehan iki bakal ilang jati dirine ngoten nggih, Bapak. Ya. Wah iki mau wis pirang-pirang diaturke ning ya kok aja nganti disemprit karo Tara lho ya. Nggih. Ora prit lho. Ya, sekiranya jek ana 1 atau 2 lagu lagi ya, dipersilakan. Anu Pri, Gusti Yuda dicaosi lagu apa renane? Oh nggih, monggo. Mboten kira-kira hormat Gusti Yuda. Kersakaken lelagon menapa? Menapa katuran minggah? Mbak menawi monggo Gusti, katuran minggah wonten panggung. Gembira loro. Oke, ora tatin ora nges nah iki. Nggih. Mergo kono ki duwe sedulur nang kono. Dadi tukang nyeweki karcis ngarepan lho maksud iki. Madane rupa. Ayo para penggarong siap. Kebiru kok diaturke pamungdan saka beliau. Menika lagu panutup nggih. Nggih. Mangke ditutup laguku, Pak. Oh, ngoten. Nggih, lagu Jagung Bakar. Iki lagu sing Hamin 1. Yuk, kayak apa? Dindingane. Biro luka. Lele. Mantan kita Cekeng pundi, Celok? Pengen dolan nang ndi? Ya. Ya. Nggih. Sing lanang apa wedok sak-sake? Pengen dolan nang ndi, Mas? Neng gembira. Dina minggu torne. Kacae. Sampun menika gembira luka. Terakhir lagu Jagung Bakar. karya Ki Dr. Sukis. Larasnya apa, Dik? Pelok 6. Oh, pelot. Iki inspirasine tengok-tengok ning alun-alun kidul. Wah, Dadi lagu Jagung Bakar. ayo, monggo diaturaken. Yo. Kalau malam akan bermirasa Bayu kula tumbasi jagung bakar mentega dengan tiga sang bakare kanthi rasa etak yo wah turah oke kita yo ayo kapanca mumpung akeh jatuhe kasane kita iku ngakote batuhe seneng atine jagung bakarane mas lagu perkarane jagung bakar